不在。Kini ini anakku bocah manis, aku selak oras rontok kepingin ngaras parang pipimu genduk putih dan salirin rengau taman satu paturin kubat yuk muluyok. Pilih-pilih tukang kalau maksih cilin kue tak gagang-gagang tak lu mentah tukuli nanti akhir dua sosai dos tekan titik mongso minang kekaku ir ini tidak lupa dukun ke perosan ketumpu kiri patem boyo menikok rame lo anak lo pun genduk puki lo pasrah kening penjadahan ir. Petelono kakung kuningi lanko sepang selipun gir anakku bocah bagus yang seliro sakit ibus tak titip anakku terus nanono koyot ini yang seliro terus nanti parang siraku juga tuntunan marak margane kau naman satemah jantrane kulo margamu lumaksono indah rinoso sengsen carem lamar paripun sungkem ing ibu bapak Nikolaus Sasmito tumuli badhe sungkem ing Bapak Basuki yeah. Pinoko jajaring jalur miso timulang jalanan saklaku jantramu bakal nekuntut marang kulo wargamu ketimbangan mulang anak-anakku ing besuke ojo kenengat buat utang sakti nyumun marah Gusti Allah kang gelar jangkar sak isine kang